masuk kiri-kiri. Kabus. Kayak yang gak caranya yang kendangnya mau dilantak. Nah, kayak gue. Dilantak. Nah. Dilantak. Nah. Jatuh jadi kotor dan kebanyakan.
siji tulet jahit tak jahit jatuh jahit di kutul doke banyak doke baju garis siji ketemu maning ya, aduh. Salam karo Pak Polisi, kono kok ditangkep. Ya, ya. Dipun ngaturaken uluk salam rumin. Uluk salam. Uluk salam kali bapak. Ya. Yeah. Anu niku nyuwun sewu. Nyuwun amplop. Nyuwun amplop, yeah. Amplop petok amplop suwung. Ya, yeah. Ke ana sing cilik baterai ini ya, cimit. Gak anu dul. Ya. Kae sing raine cilik apa anu kat penjuron apa anu gawean kasih? Rike ngerti jamane ke meteng cara-carane ya. Wong agi lair, agi ngeden, iya. Ana bledek, sekelan waton, ngeden dijejek, ngejot, metu sepetil disit, mandang wain, kecil, metu oh, iya. Ceprot, lakai dadi meliut, gak mau neng ngancing nang jero kayak gini. Salah. Bisa salah ya. Kae waktu mbak bare kae jaman gimana gini nang dipanang salu. Ya. Begitu nguat salune meledos. Krimen. Kae kurugan mulane kaene cilik. Yo ora dadi. Apa ora? Ben anu kecempet kaya kiye kan meliut. Iya. Ora usah dibayangin. Iya. Aduh. Para penonton. Bisa dorong nana ya. Oh tolong jagong-jagong, sing cilik-cilik jagong. Jagong. Kami menolong sing cilik-cilik jagong. Sing duur-duur jagong, sing cilik-cilik ngadek. Nah. Ya, benar. Penontonnya ana 5555. Mandan mundur mas, nontonnya mbok nganti kepidek. Iya. Dul. Kayak anu mengenai jane, anu keprian sih dengora apa gara matur apa keprian. Ya kita baik ya. Orang bisa erek ya, esek kaken kopi kon. Hula, iya. Sike waktu napa gendawa ya? Ada. Hah? Ayo mengendi. Wong aku kok ayu. Aduh. Ya. Apa? Jati ya
Ganti bangga seang saya nanti Mamang-mamang Semega mandung Ranggilingan basi sike Teku nyamang Ratek kenundung Ayo mas Geceng mireng Geceng mireng Getnan Balik ngulon Apa satya nih kelakon Janur gunung Janur gunung Badi bun Janur gunung Koran pun jar penolong. Ayo mas. Kecing mereng. Ayo mas. Kecing mereng. Iya kak. Cing mereng mangitul. Pengen nyanding rapi sakumpul. Tore ramah. Tore ramah. Goyate aja trengke aja trengke mene mana aja trengke ngorep nonggah sapumi gunung mana yang paling tinggi paling tinggi gunung Merapi dukun mana yang paling aman dek tidak lama badan sendiri. Iya dong dul waktune wis wengi mongko sapine kencoten siki tok kena bae dimpaki wah ayo kasih kakane
Kabrewet, Dul. Sapine lawor. Anu sapi wis pada ngantuk, Dul. Kue wingi lagi badan ora dibelesan gawe ya sing bedem kue. Kue lanang apa wadon, Dul? Jajal demek apa anak kentrange apa ora? Oh, paroan, separo salak. Oh, kayak jajal sing lanang, kayak lanang apa wadon kayak matane. Jajal demek lato-lato nek. Oh, lanang. Oh. Nah, gue pengen anggar akibatan dibelah, gue pake akeh, gue anu ndak sebe gede banget. Iya. Jan. Kencoten. Diwai pisang gue tuliana, barongane jaluk kentang. Awas dol, bekti caplok kentrange kurang gawa Bali. Anu kentrang kur loro-lorone gue ngesuk takok nabi yunge dol. Cep temenan ke ramane anggar ngomong nyata. Dol. Kayak deneng sapine kelayaban baik. Oh kayak kue. Kayak deneng macan sing nang tengah gelani temen gue nendeleng ya. Kayak macan sing cilik ora metu, Dul. Barongan nganti nenem tapi anu ora ana sing ya yeah, ora ana sing mlebu barongan nggih dadi ora metu kabeh. Nah, kur metu papat nggih. Yeah. Papat banu wis akeh banget nggih yeah, wonge kok. Iya, anggar mau dune metu kabeh. Waduh, John, pada kerah kayak nih. Nah. Kon gelang saran. Wong waya mene kok gelang saran, Dul. Kaboten sirah ora mung macan yang ndas. Kaboten ndas. Gue tanu anu kaboten widungan kaya wong anu. Ah, koyor. Telu. Tutenya pakai batere. Dan yang suwe temen dulu. Yakin nganti latonnya mau nih tek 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 kayak gue. Esot, esot, esot. Si joget bukan buri mah tenang arep. Sing egot buri pargoy. Puyeng ngono kamu. Kowe tak ora tayang goyang kur patrake tok. Ah. Wis ke waktune jam pira, Dul? Loh. Wong jagung garing bakarane. Kodal pengen apa arane wakul kayu wakul kayu sajeplon wadah pangaron kurang dangan sing eman maning parampere parampon rampone sing ajalamoh